Anu Jess, kemarinannya itu kok kemarinannya diinginannya di winginannya itu diingin kemarinnya itu loh, saya tuh dapat request dari netizen suruh membuatkan ini kan gawe ini kumbu loh Jess, dan aku rata edong kumbu itu apa, tapi sudah ndak apa-apa, tak gawe ini saiso-isoku gini kok rasanya ndak enak ya, selain urusan yang penting apa yang di request karo netizen tak laksanakan. Oke, siap.
Oke Jess, kita aduk-aduk bahannya. Semua sudah dicampur. Kacang hijau, ketan sama gula merah. Kita aduk-aduk sampai buket dan melekat jadi satu kayak gini. Dan sambil ngaduk-ngaduk kita baca komentar dari netizen. Apa kira-kira komentarnya? Kolore ganti mbok aja kue bae. Rikar nungkok napa? Ngawur mati Rika lo. Ngomong wong kolore kon ganti. Terus iki apa? Sekali-kali nganggu kemejan Jess karo kacamataan. Ben keton estetik le masak. Kowe ora ndelok apa nek aku kerjane ngene iki. Neng geni karo neng bulesan ngene iki. Lah kok ton nganggo kemeja karo kacamata iki lho rumangsamu iki. Endi mang netizen sing ngomong masake kon nganggo sepatu kemeja kacamata. Matane delokne iki lho. Masak ngene kon nganggo kemeja kacamata. Kayak kitoke ngomong, kolore kon ganti aja kue bae. Nah itu. Seneng aku ngrasake netizen. Iki mau tanganku wis iso lho Jess lho. Kudu hucat neh kok. Untuk panganan tangane nggak iso. Tindapan. Ngono. Ora nggo tangan karo cutang piye dinyuk-nyuk ngono piye. Ngene iki lho. Pemangsane ora angel apa ngene iki. Kemarin ini aku di komen Jess. Goreng kok saibrit minyaknya, minyak larang. Mbok sumbang apa piye? Kowe nang komen meneh. Panganan jebek-jebek karo tangan. Lah nek ora karo tangan harus sikil apa piye, Jal? Ndi mau netizen sing komentar omongnya njaluk kumbu, kon gawe kumbu, rekes kumbu iki. Wis gawe kumbu, dadak komentar kon gawe kemeja, kacamata, sepatu. Kumbune mbloken nyo. Iki lho mbloken nyo. Rasane sumuk eram Jess. Dek nang acara kon gawe kemeja, kacamata, rek bengek. Sumuk eram.